kenalan sampe arek-arek aku. Hei. Kabeh yo duwe ilmu dhewe-dhewe yo disimpen dhewe. Mangkane ilmu iku penyetan. Ya. Teng kira-kira abang iki wis ngerti ya, ha? Ngomong apa? Ngomong apa? Ngomong itu ngini kok ngini apa? Ngini apa? Kandang-kandang gak wani Bagong ini muring-muringan Bagong gak kenaan Bagong sepurani kon gak pakai waruh gimana? Apa ngomong apa sih kowe iki? Lho, ket mangi iki ana aku ana awakmu ya, ana areng. Kakang Semar nang iki. Lah iki mangkane iku kon mangkat kandhane, ketak kandhani. Nek apa? Heh. Ngomong. Bong-bong sepurane. Kakang Semar saiki iku nandang apos. Nandang apos. Kakang Semar dino sak mangke iku dadi tawanane Bathara Guru. Bathara Guru iku sapa? Bathara Guru iku wong kang andhawe derajat lan pangkat sing sakjane iku iso ngayomi masyarakat lan kawula ahli. Lan ngerteni jerit tangise rakyat jelata lan iso ngerti unggah ungguhe. Ya iku kahanan ya ngerti papan kelawan empan. Ya ngerti tujuh panuju. Lah iki Kakang Semar rupane dijak Bathara Guru sing wis kelebonan ya iku Mang Iblis. Kelebonane Iblis iku ya apa maksudnya? Ya sing dukur pangkate. Lah saiki manggon nang endi? Kakang Semar saiki ku manggon ana ing kayangan. Aku terno nang nggone kayangan. Kowe nek wujud sing koyo ngene iki, Bagong, kowe iku mesti dicegat ambek rebuta loro sing gawa godho karo. Kowe kon rupamu koyo ngono iku, kowe bakal dikebluk ndasmu urung petuk Kakang Semar. Lah terus piye aku iki terus piye aku iki? Aku kudu petuk dina iki Kakang Semar. Mula kowe iku kudu salin wujud, Bagong. Ben gampang iso mlebu metu ana ing kayangan. Terus mula sing iso mlebu iku ana ing kayangan iku ngono Janaka. Terus kuwi tak kandhani, Bagong. Kon gelem tak dandani dadi Janaka, gelem apa ora? Siap. Kalau kita dandani, kita lebok no nanggone kayangan, kuyo jok ngatur-ngatur no aku. Siap. Lagi, ayo tak salini kue, sing mirip koyok dini Jano. Tapi kue ojo sampai ketok Jano kok loyo. Nek kon gambar-gambari Jano kok dikabruk ndasmu kue. Waduh, ya apa ya? Bisa iki tanganmu sedak kepok. Sedak kep. Tapi aku kuatir teruk, yo purane yo, ora-ora. Saiki kue meteng napas. Pak Jalukno, karo sing duwe kostum. Kang akarnya jagat kok sing duwe kostum. Ya wis saiki kowe megang napas. Megang napas. Wong moga-moga panjalukmu salin rupa iki diterima bapamu ya, Kang. Kowe iku serius apa ora sebab? Ikus. Wis aku tak ngerapal mantra. Kesawen pun aku sedang ambu aku.
Wis aku tak serius. Sing temen ta lah. Serius. Megang napas, megang napas. Bab sing sok mlebu metu iku mung Raden Janaka. Sakliyane Raden Janaka ora akan mlebu metu ing dalan. Kulo dene iki kuwe tak salji. Raden Janaka. Nek kuwe terus mlebu nek modele potonganmu koyo ngene iki kuwe iki bakal dikepruk ndasmu tak suwe cangkemmu kok lah goblok iki ben yo apa sih sing temen ta wis wis ndak kepo nang dodomu tak wacana mantra jowo. Dan samaring sukmo bena anglayap sepi jumenengi jisim ingsun mlebu ing kalbu wonten pambukaning warana malih rupa alin salupa Poto biraing sun rehaten was pokong micil iling-iling najat wujud punokawan pangan dini dewa ngejuantah milo sak ciptaning dadi satyoni katarimo panyuni dadi ilang wujud Bagong maujud Raden Janaka. Lolok ganteng tangkemu gilo teng ya iki lak seje iyo eh kok ganteng ini sih alah kan mencuri aku, kan ini gak temen entahlah, kau jajan lu nyelangun panggilan sinden kau tak jajan ini sih ini sinuun sini wendas mono besa iki kon wis tak wujud no Janaka besa iki nang budalo menang kayangan ayo melaku tut nomboriku ayo, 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 ayo. Duduk dalane ana ing kayangan Janaka iku gak kaya ngono lakune diguyu-guyu ampe sak dalan yo. Terus iki kuwi kudu belajar ampe mlakune Janaka yo apa? Aja lali kon cangkemmu swaramu aja lali. Inggih Kakang. Inggih Kakang.
Petro. Ini sampai kumungu suaramu. Ini kakak. Aku nek krungu suarane Gagong sing rupane kaya Janaka Nirana, siya anyang-anyangen aku. Iki anyang-anyang. Aja perikisan. Kowe iku katene nulung sing jeneng Kakang Semar. Jare kowe kudu ngudarasa. Kakang Semar iku kan saiki disandra ampek Bathara Guru. Disandra Bathara Guru. Kan opo edan. Nggih, truk. Asuh. Aku iki kok pompong ganteng. Nek ana sinden tak dikaru. Wis ayo saiki tak dodol dalane nek gone kayangan. Yo. Yo. Yo iku dalane kayangan, yo. Yo iku. Iku bang. Kunjang kanjing langit kelap-kelap kapton lerkit jaging sang mawe kandrung Rahayu Rahayu Aryo Kertawekasan miwako karena wisang ini maya wisang paten kok alah siapa kau jangan aku kok ke rumah ini kaya aku dan apa kok kaya kelekan ungkal kelekan ungkal ini kakak naroto ini garupane wonten Raden Janaka Rawuh Janaka bodoh kandira harjo menanami pepas yang kali mantep, kali berantas, kali gunting, kali katil kata no. Dawe bawang tu mantep pekulur, kulonat dan jano kong ngaturaken sembah kunjuk pakulur. Tangannya gak kayak ngono. Prayoga no, enggan mulunggu. Inji, sampun mboten enten kloso pekulun. Janaka? Pekulun sapa iku? Nardi. Narada. Inggih Mas Nardi. Narada cuk. Wilujeng Sembikala keparang dalem aturaken sembah sungkem kirap menika.
mung kemampir bakti kula kunjuk. Alah, kenapa? Nopo panjenengan boten cetha. Maksudi iku pangestu ulun ing prasagakno. Prasagakno. Arjuna. Dalem kula apa wigatine kuwe sowan? Sepisan dalam sembah bakti kula dumateng panjenengan. Kekalih niat kula ngraketaken tali silaturahim ngoten kulun. Iya Janaka. Pekulun pepareng dalam batin tanggletangletopo. Menapa Kakang Semar menapa katimbalan ing kayangan Surabaya? Suralaya. Oh nggih, Suralaya. Nggih, Suralaya. Mugi pekulun keparengaken kawula junjung menapa ingkang kedadosan ing kahyangan. Mugi pekulun keparengaken kawula amedharaken ingkang sejatos ngertos patuko ingkang adatosaken kegoro-goro kahyangan Surabaya keparengaken pekulun nyawiji dateng ingkang sampun ingkang angin tidak akan ngajakan apa? Angin tidak akan Bagong yang ini kuasin roing roh Bagong ini bayangin roing Bagong ini ngomongnya sing ini ku saya ini Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Kulah sampun ing dadosaken koro-koro pekulun anyawiji dateng ingkang sampun. Ingkang ngendikaken para dewa guru kencing petiri murid kencing petiri kalau itu memang hebat sih saya kemen ngomong itu iki guru pekulun ini pekulun Salam Muhammadin. Kowe iku takon apa sejatine Janaka? Pekulun. Kula nyuwun pirsa Kakang Semar napa dipun beta pekulun. Terus panjenengan Kunjara pekulun. Yo, pancen bener. Semar aku boyong ana ing kawiyang. Ridho mawur mawur awur urahan ngarani ngajurit gong mangguru gong so pekulun dalem nyuwun pirsa wonten pundi Kakang Semar punika dadya hunu hanane ro dadya pangerten kita Semar wis ora eling tegese kantoko napa sebabe Semar niku kok dadi cancoko kantoko kantoko iku mendem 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 nggih
Cancoto Taliwondo. Janoko inggih wonten dawuh mergo ulun gawe Kakang Semar ora iling sebab ulun butuh patine lan apa maneh sing jenenge Bagong Punakawan kabeh tak cocok gati. Muring-muring rupane ngomong Punakawan ngomong Bagong sing kate dicocok bun-bunane muring-muring rupane rupane-muring aku sang mergo ulun kating gawe batangi Semar lan Bagong jan nesu dikitekain nesu papar bisan Janoko wantun kalian kulo padi kulo pejai papar bisan wah sakjane Janoko iku murko Bathara Guru mergi Janoko ora gelem nampi pitutur kang becik. Janoko wonten dawuh pekulun lapa ae kuwi kok malangkeri nuk ngarsane ngulun ngapunten kula wau supe iku mang reaksi nek Bagong katene iku mau dipateni ya dimengkrik gak krasa turun paham ya pekulun kula mboten saged kantun Kakang Semar gesang wonten Madya Pada kula nggih ugi gesang Punakawan gesang wonten Madya Pada kula nggih nderek gesang menawi abdi kula sedaya menika sedo utawi pejah dipun pejahi kula nggih mboten trima patrimo kuwi apa kuwi ikhlas marang nyawamu maksudipun pripun pekulun kula mboten paham yen kuwe ora trimo tampanana babar pisan guntur angin guntur geni lebur ajur mumul dadi modyar inggih sendika dawuh dalem sumanggaaken pekulun mikut jan kanjing langit kelap-kelap katon lerekin janging sang bawe kandrung Kakang Narada kok ya ora tedas babar pisan Janaka nadai guntur geni guntur angin apa dikdayane Janaka kok mboten kados dalu punika? Haha. Niku ngono kok. Janaka kok duwe ilmu iku mboten. Lah terus pripun? Narada. Janaka ora tedas guntur angin guntur geni niku panjenengan kudu ngertosi. Yen wong kang ora luput, ora kleru, ora bakal tumomo. Nadyan aji segoro geni lan kulhu sungsang. Kirangan menawi panjenengan nyusup sak penake dhewe sapa-sapa dipateni sapa-sapa disusupi wong budaya ya disusupi gak peduli kiai gak peduli kumang Gus gak peduli sapa panjenengan susupi gak peduli pejabat gak peduli wong penjahat kabeh dimanjingi ben dadi kancane ben lancar anggone korupsi Janaka inggih pekulun Janaka kok dadi banci ngono Pak Asedot sepi Mas obrolan Janaka inggih pekulun
duwe azimat opo kuwi Janaka? Kuwi kok ora tedas guntur angin guntur geni. Cimat menapa sih? Pekulon kula niki mboten damel azimat punapa-napa. Sejatine watak ingsun sampun sesuci basu sarira, sesuci lahir tumekaning batin. Inggih punika sampun dipun ruwat tundung kula kalian Gusti. Mangkane mari diruwat teko nika ana mang aku gurung adu sik. Anjene kuwi kari amene kok adus. Sing teko Surabaya teko ndiae iku mang teko Jakarta mrene katene adus. Angruat tundung kolo dadak yang sing pasuruan napa Gus tundung bau tundung kolo kok tundung bau menikah ngerti remenang kolo tundung bau kula niki sampun ruwat tundung kala ingsun dalem pasrahaken dhateng purbaning Sang Hyang Mahanus anggen kula gesang nggih kula pasrahaken mangkene kula dhewe nggih salat limang waktu inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin selamat pacara guru gak tau sembahyang asu kon duelmu didik ae manasati kon kon tak ewangi kon inggi Mas Nardi Narada Narada kon Nardi pekulun menawi paduka panjenengan boten saged mejahi kawula menawi panjenengan mboten kepareng ngunduraken Kakang Semar napa panjenengan kedah kula tampani pusaka kula Gunjang kanjing langit kelap kelap katon, lurikin janging sang maweka antrum. Hahaha, itu mau niki Janaka mana wale? Wis minggat monge. Wis minggat. Mestine iku ana sing ana wulune iku kudune kena mbune kana ngarep. Iku malah keri. Wis deken kana. Iya, aku takon. Wulune iki sapa? Bathara Narada Pekulo. Jeneng liyane, jeneng liyane Narada. Sinten Pekulo? Kaneka putra. Kaneka putra Pekulun. Sebutane liyane, sebutane liyane. Siap mboten semelap. Kaneka resi. Sik tak takon. Dewane segara, dewane banyu ku sapa ayo? Eyang Khidir Pekulun. Yang kita ndasmu ngono. Bathara Baruna. Ngerti yo? Bathara Baruna iku mang sing dikilap-kilap mang lho. Dewane kene sapa? PMK Pekulo. PM kandhas mulu. Kuwi iki sakjane sapa sih? Kula niki Harjono Pekulo. Harjono ta Hartono? Nggih, Hartono Pekulo. Minangka dateng kami tuane Jawa Tro Pekulo.
Nyunas itu sedaya kelepatan. Ah, kau ini Bagong, kau ini Bagong ini ya. Hah, kau ini Bagong. Ah, sebelenger ngomong. Petuk rayu pun belenger aku. Harso madang di jagat bungo bungo maneng sepuja ing wukir merbabang sumirat ngosoroteng surya mekolan uneng kuneng ya aku mau Bagong paham aku paham Sabkala Darpa Kresna Tantulo Sanyokro Rengra Siwara Dahnawi Suto Kulon kulon ngomong dereng tutuk kok sampean terus melawajeng sampai sifat kuping aku blenger perlu rayumu sejati ini sandangan ini sopo itu pekulun pekulun tayak wes nanti buka sandanganmu dibuka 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 niki kula ngomong serius pekulun ngomong apa nah ngomong cepat tapi aman ya ben ngomong nah cepat oh ketok Bagonge ketok Bagonge pekulun menawi ngoyak Bathara Guru niku dereng tamtu kecepeng lah kuwi lah wis dicekeli saiki angin nggih kula mau dicekeli saiki angin kula tembak nodos iku bedil angin saniki kantun sepi mamring pekulun buatan tentang kapan ya kuno kon tanggapan sampai nenggone tanggapan apa pekulun kalau tanggapan dewe kuno itu manggawe acara dewe kalau jelas no uang tapi buatan bayalan kuno tambah telas kata tapi tak mau seneng ya kuno nyuwun pirsa Kakang Semar menika wonten pundi? Kertia Gong, Janaka Gong. Kakang Semar saiki lho pinggire ngelah Candra Dimuka. Kunjang kancing lagi kelau kelau katon terkin janging sang maweka antrung sampar katu walah Kakang Semar saman kok ya nyungsep manggone kuno saman ikuti kapak no karo Bathara Guru Kakang Semar panjenengan dan wungu panjenengan yang sadar Kakang Semar andi cione Kakang Semar Bapak, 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 Bapak,
saya tawa-tawa lah kakau kadahi. Kakang Semar. Bala wata wata kata madak lo. Nani. Dasar kau keong racun. Saya kenal koyok dalo. Iya macam ala. Iki sing jenenge Kang Toko mendem ngopo sakjane apa ana awak iki tambah ono berani I love you, Santi, Santi. Kue pancen hebat ngelayani aku. Jos temen servismu takoni. Jos. Tak kaya pura-pura liane sama dokter tau acos. Ketiwasan tenan nyandang apes. Takkan semati kepelacu di betoro guru. Asu, asu. Takkan semati omberi sampai mendem. Aku wes kadung kris lo karo arek is wala kapak-kapak. Aku nek wes mendem ngene ngerti perlu tenan sampe keuangan yang maha esa mbak ketuhanan yang maha esa ikula Pancasila panjenengan pun larut-larut oleh panjenengan iku mendem keplacute sip betoro guru itu. Napa pun sampean bayar pura-pura niku ah dibayari amek betoro guru aku ngene iki wis mendem aku njaluk lagu. Lagu nopo ki Semar? Aku pengen lagu mendem wedoan. Tak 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 aduh sipo aku ngelitan aku iki wis mandam wedoan aduh sipo turu awan bengi pengen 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 katamu ora gampang wong bebojoan ayo. Sadar. Aku rodok kiyep-kiyep rodok sadar. Tapi bendaraku kaya-kaya ngono suarane. Panjenengan kula basuh. Panjenengan kula paringi tirta wingit wonten wingking mriku. Sakarepku. Hai. Soal bendaraku koyok-koyok ngene. Panjenengan sak menika wonten
kayangan contro di muka kakang semu. Waktu-waktu ya aku anjane pahit ngelilir. Pahit ngelilir kain sadar. Kowe kok ya tutuk kene. Kakang Semar, kula niki nulungi Kakang Semar mbelani ngoyak lan obrak-abrik wonten kayangan mekaten. Nggih dados paling kula dados mekaten ngeten iki. Kowe sejatine sapa? Kakang Semar, kula niki Bagong, kula niki Bagong. Mangkane kak anggun suaramu kok Bagong. Kowe kok ya diberaeni model kaya ngene iki piye iku? Kula niki wau ngobrak-ngabrik wonten kayangan diberaeni kali petruk sing atus ngeten iki. Mergane kula niki nek kula rupa Bagong, kula mboten saged mlebet. Makanya kalau diperaini kaya ngeten iki. Lah, kula niki nulung panjenengan. Sama sing diboyong kalian Bathara Guru. Kowe sing temen. Kowe sing temen. Lah saiki Bathara Guru nang ndi? Bathara Guru wonten sekolah. Sekolah piye piye? Dan sekolah Mas Rosa Duka Mboten Semerap pokoknya ini kubau kulo ya ayik kajengi kulo panah medal saking kayangan kue ini Bagong temen tak? Iya kulo ini Bagong kulo ini diberani Petruk namun salin panganggung itu niki amal kita terusnya sing sakit punggah niku kayangan niku ngira dan janoko lah ngotong tak nah niki kulo ini diparing sandangan mengatun terus diterahkan tentalani kayangan terus ditinggal langsung ke termawon ditinggal amblas ke termawon pelencing kasus Ali niku nggih ngotong pelencing pelencang pelencing pelencang pelencing pelencing terusnya ngotong terusnya Petruk Gong Kakang Semar saiki lagi prihatin berko Kakang Semar saiki disandra karo Bathara Guru terus dikomlahi diombe nang Surabaya Suralaya nggih Surabaya Suralaya ana ing Suralaya dijak karaoke nang kono lajeng gareng nggih ngomong ngoten paranono Kakang Semar lho kalau dijak omben-ombenan nang gone karaokean nang gone San Pilis kono kurang ajar temen gareng lah gareng nih gareng ini kuwi ngandani ngoten niku menawi Kakang Semar katut pural mengaten jancuk gareng arek gendeng temen aku iki gak sengaja, aku gak sengaja. Lah aku iki marang wong iku ora suudon tapi husnudon marang liyan. Lamun aku disuguhi buah pertulokolo, dilamuri racun keong. Niku mboten pertulokolo niku. Niku susune purel niku. Nang kono aku disuguhi jambu abang beranang sing ana lambute. Oh. Niku kejing miring Mbak Semar. Lah iku aku terus disuguhi kopi artup. Iku ngono iku artup arek Tuban. Sing dicampur dengan kopi, iku kopi tuber. Lah nek ngene kuno aku mari ngombe kopi slut aku terus kantuko ora sadar ya sepurane ya Gong nek aku mau awan sampai ora melu kirat karo arek-arek yen aku saiki nembe nglilir lah terus Bathara Guru saiki nang ndi Bathara Guru medal saking kayangan wis nang gone kene wis tapi aja lungguh nang dampar kayangan. Wah.
mengko sedang konangan kali ini Janaka sing sejati iya kalau ini terus kemarin itu ditabak diantemi dijotoh sih rapopo ono aku kalau mboten mantut ayo saiki nanggone mburi kono ayo Moro sangar duno Tasmune roka manung sangka sopan tingkai mungso Semarket mau esok sampai awan tumpukan saiki ora ketok. Iya ora ketok Semar. Mula aku didawi supaya niti riksa kahanan ki Semar kok dadi ngilang ket mulai kirap Nuswantoro, kirap pusaka Nuswantoro mau yaiku kirap Nuswantoro kang agung mulai pagelaran wayang kulit saiki ya medar falsafat Jawa iki lho ora ketok ana ing pelataran raya iki la ngene iki lak paling ora jangkep wah aku dhewe ora ngerti mbuh menyang endi Kakang Semar lan Kakang Semar ya ora sebo kuna kawan mesti menehi keterangan opo Kakang Semar semai diono ing barongan jagat wingit kula saiki ayo ditanjiki ngopo kate budal kaya ora sida prasaku kok ora penak prasaku kok ana ora penak Werkudara Werkudara Yoto kudu wong prangkasan sayan kadulu saking tujaing ukir nyuwun sewu pekulun sewu-sewu kelepatan ingkang rayi tabdah wadono ingkang maya wonten menapa panjenengan ing Janaluka? Napa Batara Guru kakekku cedhak ing jagat? Inggih wonten menapa pekulun dene patuka cedhak ing Janaluka? Janaka kebangeten nggon kita paring wewirang kelawan panjenengan ulun. Kita wau ketemu ing kayuwangan gawe gedene wirange Batara Guru. Malah saiki wis begogok ning kono. Apa kurang marem? Nggih kita nyias marang nalendraning para Jawata. Wonten napa perlu Janaka saiki obrak-abrik Suraya mula Kresna kita ora ngerti sejatining dumadi jebul Janaka wis ndisiki prapta laku ing kene manunggal jenengan kita piye to punika dumugi mriki ket wau boten pisah kalian kula Janaka niku lha kok paduka pakun ngendika kados mekaten niate ing kayangan Janaka obrak-abrik ana ing Suraya
yang kita orang percaya nang kanthi munggao ing kayangan gimana kerumian dan apa sak menika dipun ajar Werkudara. Kala Narpa Kresna tantulo bajokro ring Gresi Wara Cahnawi Suta kon kok wis wis munggah wis lungguh turu-turu karo Janaka turu Werkudara. Ya. Aku takon karo kowe Werkudara. Yen kowe ora ngerti perkarane terus kowe kok langsung ngajar karo adimu. Terus adimu nek cilike lara, gedene tumekane pati, terus sapa sing kapitunan? Anjeni sini-sini. Nyatane kakekku guru paring dawuh yang Janaka gawe wirangi guru kakek pusing ana kayangan iku mau tak tanjihke Iwang Pekulun Manikmaya paring dawuh jare Bathara Guru Kresna nek kowe ora percaya munggah ning kayangan Janaka isih mapan ning Surawaya mulai saiki ayo nang ditiliki Werkudara edan menungso ora duwe wirang ngene ngembari karo Arjuna. Kowe iki sapa ngaku? Kakang Semar. Kowe kok ya ana ning mburine kulo. Kulo niki nderekaken bendara kulo. Kakang Semar. Aja mel dadi edan iku. Semar nek edan tak tambakno nang gone mbaji mbang. Yen kowe ora ngakoni yen aku iki Janaka aja takon dosa tak panggal janggamu kok. Aja kuwatir. Wis nang mundur. Ini margane patimu kok. Aja ngembar-ngembari aku. Aku ya wis ikhlas. Nek kowe wani ngembari aku bakal tak kokop nyawa omonganmu ora cetha kelakon bantangan pecandhas musik gardadamu Kakang Semar menika sinten iki ngono bendaraku kowe aja ngapusi Kakang Semar piye to den bakal mati jeneng aku cobanen Raden Janaka kalau kamu mau menjajal gue tanpa nono Poto pirahing sem prihatin waspo kumi ikil ik
Raden Janaka, aku rebakar mercayani wong kang ora duwe kekuatan. Aja melu-melu perkara iki cah bagus mundura. Janaka ngene iki le wis diide-ide ame wong liya iku piye Werkudara pecah ndasi. Hata-hata Sengkel ku jauh betul Median temen Sengkel ku dijauhi langsung pelomah Ojo mengkui Werkudara Krisna yang melok-melok tak kunyah kupi Tak depoin das Kue wani Wani karo aku Wani karo aku Kue wani karo aku Aku ora wedi karo sapa-sapa. Nanging wedi karo sing gawe sapa-sapa. Kuwi kuat nampani pusakaku. Yen ora kuat tak tumpakno bentor. Ojo prikisan. Kuwi kuat nampani pusakaku cakra. Tak kuat apane. Kuwi kuat nampani pusaka Kiai Kiyasa. Kuwi dadi buta, aku dadi semut. Semut mlep gunung irungi buta tak rogoti utekmu kuwi sampe tekane pati iki Janaka perguru nang ndi kowe wong omongane koyo wong gendeng gitu mang manasati sampe jengkel aku kit mang wah ngoku karepe dhewe jupune godo rujak polo sing pedes wah setan asu alas Mrene. Kuwi ojak guyang-guyung Semar. Sejatine sapa? Iki bendaraku. Duduk. Janaka omongane ora kaya ngono. Sampai Janaka isin saiki iki nglesip nang gone kangkangane Werkudara. Aku nek matur engko malah kok sia-sia. Ana kedadian kaya ngene iki mesti ana perkarane. Aku iki nuruti putra wayahku sing anduweni kenetane kan becik. Kang urip-urip no agamane pangeran. Sik aku tak maju, mundur. Kon kok disepak mencelat urip. Aku iki mung nuruti putra wayah sing andune kelewatan nyatan kang becik kang yo urip-urip no agamane pangeran kang moho agung. Yo liwat seni budaya pagelaran wayang adiluhung sing digawa para leluhur. Yo sing digawa para wali-wali ing tanah Jawa. Iki mau awan yo kira pusaka. Sing ditakani ewonan para seni budaya. Yo ana pencak silat, yo ana bantengan, yo ana upacara. Lah Janaka iku sing asli yo wong NU. Janaka iku sejak lahir ya wong NU sebab Bagong sing iki ngono sing asli wong wetonan Tebu Ireng. Lah kuwi wong NU, NU anyaran. Kok NU anyaran? Mekadep. Ngerti kuwi NU ngerti apa NU iku nata rupa NU iku Nahdlatul Ulama sing bangkit rasa rasa katresnan marang Zat Gusti wong NU iku biasa ya tenduren bancaan tenduren amin amin NU nata rupa
NU Nahdlatul Ulama. Iki sing digawa para kiai, ya para-para wong sing nglakoni syariat katarekat marifat. Modanoko iki wis sumpah serapan ing les bumi. Iku ya wis pas sajane. Lah lamun wong les bumi wong PCNU Mojokerto nang kono ya ana pagar rusa. Surat-surat iku ya wis nang ngene kono. Sampeyan kok nggih semerep. Lah aku diombeni-ombeni aku iki mung dicolong e. Aku kemang dijak e. Karepe nek ana wong sing duwe acara-acara sing gedhe iku mang eling. Karepe iku mang kate dadi penumpang gelap. Sing iku mang diputuh-putuh, dijepret-jepret mari ngono iku mang disetor nang ngene kono. Nang ngene atasane kono. Supaya apa? Supaya kaya oh iku ngene sing duwe acara padahal gak nyumbang belas. Ya ta ka? Hati-hati kowe iku nek kowe iku dituk-tukno disuwun-suwun disunggi-sunggi kon iku kate dijupuk gambarmu dipoto-poto kon iku sing ngerti kon iku sing ngerti kon iku mau dibujuk ampe wong dewa-dewa iku dewa iku sapa ya para-para dewan iku ya kaya dene alah jabatan lo nganyaran ini Mojokerto gak kaget belas tapi lo sih gede di Mojokerto itu bisa muni iku mang dewa-dewa ini iku mang ini lo cepet ya dewan ya pemerintahan setempat ya sopok pun iku mang lah aku ini kalau aku iku mang bantu lamono aku iki mang orang duit-duit tapi iso aku mau ngedungo. Ya aku sowan ana ing pusaraning para leluhur lan para kinasih pangeran kang akan njaga. Sebab aku dhewe ya ora duwe probeya. Nanging saking nyetu sing terus ing batin pi sumpahe Bagong. Kalamun ora iso tumomo gawe acara kira pusaka nuswantara lan pagelaran wayang wetaran falsafah lilo lamun nyawaku kita zakatno sing penting sukses. Mulu sumpai Bagong sebab Batara Guru tedak karang karang dempel luput ke Bagong kula mboten paham Batara Guru niku legete ati wis sengit misengit karo aku wis suwe mulo pendak-pendak ana lakon Batara Guru mesti ngewangi durga lan jongko patiku ya to ya to nggih padalan iya. Mula sakjane iki sing dadi incerane Batara Guru iki ya Bagong. Sing kate diboyo ing kayangan. Mergo sumpahe Bagong iku nggoyahke bale marduku daya manik dilalah Bagong ngedumno undangan ing para sedulur-sedulur sing kate nyengkuyung udara saka acara iki dadi Bagong selamat. Lah Batara Guru nyaut sak keneke datai aku iki mang sing dadi ijolane pinter tenan Batara Guru wong kang sing nganggep agung nek gole pemerintahan kayangan aku dijamu tembung sing apik-apik sing manis-manis didadekno dewan adat ditandatangani tapi ya ngono-ngono kae kula disupi anggur tonggo jiwa lan jambu diponir wono barang tak pangan siap tak ombe samrepet aku kontan ora eling ngerti-ngerti aku diturungin kali cah ganteng tur bagus ing pinggir kawah mergo aku diblecuk karo Batara Guru oh ngono mulo kayangan iki jek kalian doro Janoko sing iki mergo Batara Guru iku pakartining elek aku wis paham karepe Batara Guru iku sing saiki mulai nyedak-cedak ambek wong budayang budayawan iki mung digawe jangkep-jangkepan digawe pantes-pantesan lan ora tulus
mergo digawe selfie-selfiean lan hasil selfie ini iku mung disetorke ing Sang Hyang Wisnu. Sang Wisnu sapa? Ya ana gone sing ngukure Bathara. Bahwa Bendoro ku Janaka sing iki bakal tak baleki ing ngarepe Bathara Guru. Molat poro sanggar juno es munero kawanung sangka sopan singkai mungso Kakang Semar, kula sampun midhangetaken sedaya pangandikaning Kakang Ismaya. Nembe krungu piye? Katrima mboten Kakang. Kula sampun lenggana ing kalepatan. Mikirno. Ngomong luput nanging kowe kudu njaluk pangapura karo ndaraku Raden Janaka. Yen orang daraku mesti bakal ngamuk. Ya Raden. Raden Janaka inggih permati ulun nyuwun pangapura sepiro kalamputan ulun nyuwun agung samudra pangaksami. Kabeh wis tinemung padha-padha pondine aku njaluk ing Bathara Guru sumpah serapah. Maksud panjenengan pripun? Raden Janaka, kula saged pangapura panjenengan nanging kula nyuwun Bathara Guru sumpah serapah ing ngarepku. Kula kudu sumpah kepiye? Gandeng sing tak jongko patine kang awal mulane wiwitane sing badhe kok patene iku kan Bagong. Kan tapi luput. Mula dadi panjangane Bagong Bathara Guru ngendika, "Ya wis tak jangkung aku nek petuk karo Bagong omongno nek duwe acara budayawan tak ragatane sangka kayangan." Sumpah. Ya aku sumpah yang ketemu karo Bagong kandakno temen, kandakno temen. Piye sumpahmu? Sineksenono jagat sak isine. Bathara Guru sineksen segoro gunung isine rina wengi, apa kang ulun ucapake sayakti ora bakal lincah. Kunjang kancing langit kelap-kelap katon lerekin jengik sang baweka hatrung walah jebel sing dadi Janaka iku kuwe takung iki kong. Saiki aku nyaluk sepuro nih marang wong kabeh. Yo, weh. Nek kuwe duwe acara opo ae? Ngomong nang aku yo, Gong yo. Rasa gak no atimu. Mesti aku ora nyulani janji. Tapi DP dulu. Acara niki nelasaken 200 juta. Namun kula gak ada arto mung 100 juta. Niku mboten sedaya nggih ya nek ada ono utang-utangan ngono iki ngono ampek kebobohan ngono. Ya ya, Gong. Engko tak paringi. Lah panjenengan pun sampun kadung sumpah mula wayang niki manifestasi diri manungsa menawi panjenengan ingkang ingkar janji bakal mau diar lan panjenengan keng upat-upate para rasul lan para wali. Iya Gong, iya. Matur suwun pekulun. Kang Semar mangkono padha baliya marang jagat. Bagong ulun njaluk sepuro apa kang dadi janji ulun.
ya wis ayo mulih saiki podo wis jam kantine subuh ayo podo nang bali kabeh lan sedaya wis ana dadi pinanjine muga-muga dadosaken keberkahan Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Kesalahan dan keluputan wonten panjang sedaya kula cak perangkat sedaya nayoga lan kru pro kanjeng sedaya baik pasugatan lan nopo ingkang kula wedharaken masalah falsafah Jawa melalui pagelaran wayang nyun agungi samudro pangsami kula ingkang dhaif banyak kesalahan wonten beneri niku namung Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Rahayu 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 sagung dumadi.